merah terburuk terpenjara dalam gua di gunung tinggi sunyi tempat sendok dapat sendok dapat seger piro 500an enggak pakai kotak gue kotak tanda yo yo rekosone wong Jawa yo kene iki jujur juragan tanah leh ono panganan sopo rete entuk emas pak 32 karat mita rezeki masyaallah nikmat mana yang kau dustakan wis wis mangan misik ger rep mulane kaya ngene wong padha sambat do golek utangan wis wis wow masalah ger pokoke dut wong urip kuwi disyukuri ora disyukuri jenenge berdosa mangan sego dute sampur namil yo syukuri tanggal 6 sulit lemut lemut kan sedihnya ngerasa ke Indonesia no kampret, no cebong dati-dati ke jeneng wong yoh yoh masyarakat musim setua nih di Pradutan Tobat malah dong berjijilan boneka Pak Jiroy malas jubun jiru aku sis urip kok rekoso yang ini tapi yang gak boleh mengeluh hidup itu harus disyukuri ayo wudho cokoti semut ini lho cah semutnya bajingan ano cok ini kan wedok udah sambat, ini jero nang mah, pandai duit, tuku beras. Saat dulu karangan lima ngeta, tak ngubu jumlah. Bodoh di papat, anak enam. Sahdu, ribu juta. Wiki senjengi PUBG, nembak nih kenyataan. Poin gak? Lali. Masalah manuk. Tiba. Dure widure nih, tapi ono manuk tiba iki. Rezeki kita untuk mie untuk manuk. Eh kok bekas bedil. Yo iki. Pemuda masa kini yang salah menyalurkan hobi apa tadi? Aduh tak kaji ya woi woi ini kan ada ini angel, blok. Mana wong tuku ora gagah. Bro, kok iso nembak? Nggih, Pak. Berarti, Bro. Nek iki kewan. Iki kewan, gawe Gusti Allah. Mbok tembakne iki mati mesakin, nangis dene nang akhirat. Kok iki pemuda kudu iso merawat alam. Ngerti, Bro? Harapan ada di tanganmu. Nek ora ono tanganmu, ajur dunia iki. Mudeng, Bro. Nggih, Pak. Nggih. Ampun, Pak. Ampun. Bro, ngerti ra? Sing jane cinta alam iki piye? Ngerti ora? Nggih, kertas to, Pak. Kula nggih pecinta alam kok. Pecinta untukmu ngetril kuwi pecinta. Nek pecinta iki piye contone? Iso ora nyontone kowe iki? Nggih, kertas to, Pak. Niki wit nggih, alam to, Pak. Ayo ngerti, Einstein ngerti nek wit iki alam. Sopo wit iki wong menungsa iki sopo ora ono.
Oke, Pak Kertos. Nyuwun sewu, Pak. Nek jenengan cinta alam, ini kan wit alam toh, Pak. Lah, nyuwun buktine napa, Pak? Jenengan cinta alam. Wah. Ha iki cah nom jaman saiki. Kudu sing tuwa gawe conto. Bar kaya conto rak medeng iki gateke sing jenenge wong pecinta alam ya ngene iki. Iki wit, iki yo alam. Bagaimana kita mencintai ya selayaknya pasangan kita, Bro. Iki delokke yo, bar iki kowe. Delokke iki cintane menungso tukang kebun yang alam ini gitu loh. Cium pohonnya kalau kamu tuh cinta dengan alam.